Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, sugeng pepanggihan wonten ing pembelajaran basa Jawi kelas 7. Wonten ing pepanggihan menika kita taksih nyinaoni pupuh sinom. Inggih menika pupuh sinom padha gangsal lan padha sedasa saking serat ulang reh. Langsung kemawon dipun tembangaken. Monggo. Nanging padha esta ana pitutur kang muni tulis yen sira nadya raharja anggone pitutur iki nggoning sun ngeling-eling pitutur wong sepuh-sepuh mugi padha bisa nganggo pitutur iki ambrekati wuruke wong tuwa-tuwa. Menika tembange. Sameika dipun tegesi kersane ngertos isine. Esta ana. Esta ana ki taati, manuta. Pitutur nasihat, raharja slamet utawa kepenak. Sepuh tuwa amberkati maringi berkah utawa tambah manfaat. Wuruk iki piwulange nasihate. Nah, kanthi mangertosi tegese tembung kita kedah mangertosi isine. Juga dipun tegesi kanthi kontekstual. Nanging padha esta ana pitutur kang muni tulis yen sira nadya raharja. Yen awakmu kepengin slamet, kepenak, mula esta ana pitutur kang tinulis ana ing serat ulang reh iki. Serat utawa pitutur kang ana ing serat ulang reh iku uga anggonku ngeling-eling biyen pituture wong sepuh-sepuh. Nah, mula tak tulis ana ing serat ulang reh iki muga-muga sapa sing maca isa nglakoni pitutur iki. Muga padha bisa nganggo pitutur iki amberkati wuruke wong tuwa-tuwa. Muga-muga kanthi tak tulise pitutur ing serat ulang reh iki, muga-muga sapa wae sing isa nglakoni bakal entuk berkahe wong pituture wong tuwa-tuwa. Merga pituture wong tuwa iku bisa ndadekno berkah utawa bisa berkahi. Menawa di jupuk tudutan utawa simpulan isine tembang serat ulang reh pupuh sinom padha gangsal menika kados mekaten iki dipun mirengaken. Iki tudutan utawa kesimpulan. Yen kepengin uripmu slamet raharja, mula manuta pitutur kang tinulis ing serat ulang reh iki. Pitutur sing tak tulis iku uga anggonku ngeling-eling pituture wong tuwa-tuwa biyen. Mula lakonana merga pituture wong tuwa iku bisa nggawa berkahing urip. Pituture wong tuwa iso nggawe berkahing urip mula lakonana. Sameika dipun terusake padha sedasa. Pan ana silih bebasan padha sinawa ugi lara sajroning kepenak suka sajroning prihatin lawan ingkang prihatin mana suka ing jronipun iku den sinawa lan mati sajroning urip ingkang kuna pan mangkono kang den gulang. Menika tembang sinom padha gangsal. Menika tegese tembung pan ya awet bolak-balik silih ngilih ganti. Bebasan iki perumpamaan atau bebasan basa. Suka seneng, prihatin susah, prihatin. Sakjroning
ya sak jerone den bulan sing disinaoni. Menawa ditegesi kanthi tegesi tembung. Nah, sameneika awake dhewe ngerteni usaha ngerteni isine tembang sinom padha sedasa iki. Kira-kira ngene. Ana bebasan sing kudu mbok sinaoni uga. Apa kuwi bebasane? Lara sakjroning kepenak, suka sakjroning prihatin. Nomor siji lara sakjroning kepenak, nomor loro suka sakjroning prihatin. Nah, prihatin sing kaya apa? Kok iso ditegesi macem-macem. Nomor telu mati sakjroning urip. Ana telung bebasan. Lara sakjroning kepenak, suka sakjroning prihatin, lan mati sakjroning urip. Bebasan telu iku biyen sing disinaoni wong jaman kuno. Disinaoni lan dienggo pedoman. Menawa di cukup dudutan atau kesimpulan isine tembang yaiku kaya mengkene iki. Ana unen-unen utawa bebasan kang kudu disinaoni yaiku siji lara sajroning kepenak utawa sehat, loro seneng sajroning prihatin, telu mati sajroning urip. Nah, telung bebasan iki yang ditegesi kanthi rinci yaiku kados mekaten. Lara sakjroning kepenak tegese apa? Lara sakjroning kepenak iki nalika sliramu kepenak utawa waras utawa sehat, elinga nalika lara. Nek awake dhewe sehat eling nek lara. Dadi nek uripe ngati-ati njaga kesehatan ben ora lara meneh. Iku maksude. Bebasan sing nomor loro seneng sakjroning prihatin. Nalika sliramu utawa awakmu prihatin utawa lagi susah, elinga nalika lagi seneng. Jadi iso ngurangi susahe. Iso ngurangi susahe. Nek dirasake larane wae ya lara, saya laru. Nek eling nalika seneng-seneng susahe rada kurang. Nomor 3 mati sakjroning urip. Karepe sing dimaksud iku nalika awake dhewe isih urip elinga yen bakale mati. Mula awake dhewe iso urip ati-ati ngadohi dosa utawa cegah larangane Gusti lan ibadah kanggo sangning urip. Nah, iku maksude. Tak kira cukup semen wae bocah-bocah dipahami. Nek perlu diringkes ning buku catatan ya. Diringkes ning buku catatan. Cukup semen wae cekap semanten manuk emprit mencro ing pit banjur mabur ing godhong waru. Dadi murid kudu kalis saka Covid lan sregep sinau. Tak tutupi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.